Pira? Nah, monggo jenengan. Ngendika. Bawa nrimo iki sing kedadian ana ing papan nami. Tak iki masamu bakal bakso apa piye? Gandangi kentongan. Kentongan udan dene Mbak iki jograng iki ben ngomong jograng, aku sing teko jograng. Kangen karo kowe jograng. Guyu iso arang-arang ngono. Brang. Tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe. Katokmu isih tak simpen jograng. Mosok langsung kaya ngono. Jograng apa futsal? Kula niku kedane kali jograng mergo nyimpen niki lho, Pak. Coba to sapangen ukuran. Bandung Bandawasa. Jograng. Iki bandunge kocok. Napa kowe ku? Ora nang Bandung kan masa semono gedhe. Yo gundul, wajah teman-teman sikilmu lho kliru. Lho, bolongane kurang siji. Iki kaki buntut to. Buntut mbahmu ngono. Iki yo sikil, kiku kok wah, yo. Dong, Bandung kok kabeh adisa. Jograng. Sepet-sepet saune mentah, dimpet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya jograng. Wong ngerang ngilo karo gitoke dhewe. Nyapa? Supek nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kurang elek Pak Kanjeno. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumasa. Sendro Pak Des, sendro Pak. Apa? Iki lho sendro iki. Sendro gamelang langsung aku karo Mardi iki kok ganggu. Jenengmu sapa? Tak gandrung bengi iki gelem ora gelem. Kowe jograng. Rukun Islam. Gandrung kok kepeling iki piye to? Ora oleh kuwi Sing roman-roman kan akeh. Karaku ben iso mualaf lho Pak Dene. Wah. Sinebut pahlawan putri. Alah bocah ayu deh kaya ngene ayu panet aja. Bandung aja kurang ajar. Alah pertama terus salam Tribuning mustika tuba. Aja kaya ngono Bandung, aja kaya ngono Bandung. Kurang ajar. Terus aku bangunan. Minggat. Alah mojo kaya pitik jago arep bangun epek. Terus aku nek plek gitu. Rasane kene Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Masa kukute jagat aku ora bakal nampa katresnamu Bandung. Sopo iki? Mbangmu iki. Biombang. Aduh, kangen karo kowe Biombang. Bandungnya geragas ngono to. Kangen kali mbane, Pak. Oh. Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa dadi? Aku ora bakal nampa katresnamu. Oh. Sampeyanmu Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung budek. Lah ngomong apa? Emot. Oh, Emot ki eling. Oh iya. Waktu ku kecil aku tak tahu yang aku kira aku centil gak tahu ngapain. Alah wis gelem gue. Aku baru berkoi. Sungguh aku ya kesetrum lho. Dok prangkumpu Jonegoro manut to yo wong ayu. Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Yo 6 bulan. Ya apa? Muamat kowe iki. Ora ini karo joglang galak men kaya Lah bimbok. Mas yo wadon ora
jograk iki pendekar pegel ora ati bapakku mbok pateni. Dendam kuwi. Dendam aku. Alah dendam ku bapak wis tuwa ya wis kena asma. Kalau wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung iki. Bandung bojo negara. Mah Bandung mah. Babel. Iya, lek bawa iki Babel. Wiratno. Hok. Iki Kanese amit teng ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nenek mung ngalem dono. Wekasan. Aku metuku kapan? Durung. Ora ndang metu-metu. Iki sik gandrung sik ora njaluk serawon. Kuwi dapukmu ki lho apa, Ndruk? Kula buta e. Ora ndang dikon metu-metu. Ayo pake buta. Nah, aku yo bebono sik. Wekasan Sriwulan buku. Wis ora sambok terus nenek mung ngalem dono lek mung gandrung aku Bandung. Dadi kusumane bangsa. Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecah dodo utahe ludir aku tresno karo kowe ngono ya Jendral. Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngepek garwa aku duwe bebono. Bisa minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Oh. Candi kok anak. Alah, limo dengkul seyek kok apa bener. Kaya yaya manten pertama kaya wah limo dengkul geder kabeh. Jaluk apa kowe? Aku nyuwun mbok gaweke candi cacahe 1000 ananging sadurunge para esok candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba buktekno Bandung ayo. Piye? Toprak wis retek nyeluk dia jeng tang tang jeng tang tang jeng. Oh, geteran. Padang karai tolok ukur kerawitan lho kosok keleru lho. Mo nem. Duren ra penak ora antek malam. Sing kaya biasane lho kula teh apa to aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng. Orang gawe cangkem iki ditutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizka afqah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pek kopat kapit setan ora doyan demit ora ndulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mi jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jeng setan pripayaan metu aku Bandung Bondowoso. Ayo, gedrune. Jeng setan pripayaan metu telat. Aku harus metu. Metu ya? Ya, nih. Setan doyan demit orang demit. Sine matane picek tenan. Dalan nambane sampeyan neraki wong topo. Wakai jamu. Astagfirullahaladzim. Ide kok kaya ngono apike. Lah niki ngangge songkok. Pun walat. Sin wayang dawuh. Bun injang gedawah sonten, kula benjang derek sinten. Nek arep lamaran kok piye? Aku njaluk tulung ya, Jin. Lho apa ya, Calon bojoku
gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh sewu ning suwengi kudu dadi. Aku rak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora Jim? Sanggup ketua Jim? Ah. Ketua Jim? Oh, yang dulu ini ketuanya Jim toh? Ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketuane Jim malah ngiler piye kowe. Ah, Keren. malah ngantek lianggaran iki. Wah, dawuh panjenengan damel iki nang Pondoro. Gaweno candi cacahe 1000, Jim. Oh, mengenai ngoten kula Suwengi kudu dadi. kula serahkan Ndoro ing wilahe kaya ngene. Ya tadi. Sesek dongamu iki piye? Omonganmu ora cocok blas to. Lah wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak ki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku lho duwe situs Jim. Ora tau duwe aplikasi Jim iki apa? Wilahe kaya bae aku ya lo ya ya. Iya, ya. Goreng. Aku coba yo, tayo. Iki pitike dipangan kirek gitu ya. Suara pitik kirek reng iku. Lah kan marah esok sembarang. Pokoknya suara pitik derok. Wes rampung apa durung? Sampun derok. Wes rampung. Jograng, salah iki jograng. Candi Sewu wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, Apotek, Surya Mat. Pinggul candine apik kuwi ana sing kuwi ki ruko-ruko. Dianggep candi. Kuwi tenanan. Wes Kowe hitungan wis iso minangkani apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya Bandung. 1, 2, 3, 4, 5 kae cacahe ana 500. 500 ning sebelah kono. 1, 2, 3, 4, 5 cacahe ana 2000. Kok luwen. Oh, jaluk 1000 lho di Gawe ku 2000. 1000. Oh, 1000 ta? 1, 2, 3, 4, 5 2000. Mosok punjul. Kok sugih men ya? 1, 2, 3, 4 cacahe ana 400. 900. Iki hitungan. 400 berarti 900. Iki ana 50 Bandung lho. 950 iki sing ngriwi. 50. Iki ana 400. 50 ora neng piro iki? ora neng Piro iki? 49. Papat songo. Pah marai iki lho candi gedhe dhewe ngentekno dahan iki. Jane dhek sing cilik-cilik Kurang 1000 Dadi Bandung. tegedhe candine. Wah, Bane entek akhire. balen teh iki. Bandung wis ora usah ngendok kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo janteping 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae. Gareng roko, gayamu koyo ngono, lagi dipatung to ki. Rasane iki lho. Kon Pak. Candi 1000 ora jombrang kok dados. Pun dados nggih. Ah, Nggih. aku ijazah dadi buta apa ora? Engko sing kok metu. Bodolan metu neh kowe. Niki diatur nembang Satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo derek jenengan. Rene. Kurang ajar iki.